menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Menyanyikan lagu Padamu Negeri. Kalajengaken hadijara kang angka 3 waosan Serat Adhidhasar Negari Indonesia inggih punika Pancasila. Ingkang hanggadhahi jejibahan Mbak Rika wedal saha sasana kawula sumanggaken. Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. Dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
ngaturi lenggah dateng palengganipun kiamba. Dumateng sedaya para rawuh ingkang dahat kinurmatan, monggo adicara kita lajengaken ingkang angka lain. Hamila kang hanggadhahi asma ingkang kawula sebat, kawula suwun tumuju dumateng sasana pawiwahan. Ingkang ngangka sepisan Nanda Pratama kaparing anugrah asma Kanjeng Gusti Rangga Nanda Pratama. Para kasatriyaning praja kang sampun pinilih lumampah tumuju dumateng dambar kencana saperlu seba marang panjenenganipun sinuwun Prabu Hamruwabuwana hanata ing Malawapati saperlu hanampi kekancing saking Srinata sinuwun Prabu Hamruwabuwana. Sasampunipun para kasatriyaning praja kang sampun pinilih marak sowan dumateng marang panjenenganipun Srinata sinuwun Prabu Hamruwabuwana Raja Malawapati hanampi nawala kekancing. Mila para kasatriyaning praja kang sampun pinilih lumampah tumuju wonten ing sasana Balai Pitana ing sasana palanganipun piyambak. Kanjeng Gusti Rekrean Juru Mertani Safari ewadene ingkang nggari jiji-bahan wekdal saha sasana kawula sumanggaing.
Kaping 3 Kanjeng Gusti Rikran Juru Taman Toto Kuto Mas Hari ingkang hanggade jijibangan wekdal saha sasana kawula sumangga. Rahayu, rahayu, rahayu sagung para rawuh. Kawula nuwun, nuwun, nuwun. Para sepuh, pinisepuh, para luhur lan leluhur Malopati Agung Hadiningrat. Para sedaya kawula lan sederek sedaya kang dahat kinurmatan. Puja dalah puji manembah dhateng Gusti kang akarya jagat. Mugia tansah paring kanugrahan dumateng kawula saha panjenengan sedaya khususipun warga Malopati, sahingga sedaya warga Malopati tansah kinaringan kawilujengan lan ugi paringan kanugrahan kaparingan gampang anggone nyambut gawe, gampang angsal rezeki lan ugi gampang sedaya urusan kang dipun lampahi. Para sepuh pinisepuh kang dahat kinurmatan, ewon dene ing wekdal punika senaosa nyarengi wonten ing bulan suci Ramadan. Lumampahipun sang nata kedaton Luwis Putih Malopati Agung Hadiningrat, Kanjeng Gusti Sinuwun Prabu Hamurwabuwana, Datuk Raja Diraja Wali Agung Raden Mas Rahmat Muzaim, kandhiraken dening Sang Permaisuri Kanjeng Gusti Sang Betari Sekaring Bumi, Datin Ayu Wilujeng Intan Delima, ugi kandhiraken Pangeran Pati Raden Arjuna Cahya Delima Rahmat, kandhiraken dening para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang 1100 cacahipun. Pilih Cimandra kados dene selah blekiti selawatu blekiti semut. Kaya dene semut wedal saking watu mairing-iringan rukun guyub saeko proyo. Sasampunipun sang nata sampun lenggah dhateng Dampar Kencana, kandhiraken dening Sang Permaisuri Betari Sekaring Bumi, mila para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang lumampah wangsul wonten ing sasana palengganipun piyambak-piyambak. Lumampahipun para tamtama ugi para dayang-dayang kairing dening kumandhangipun Kungso Kyai Lokonata ugi Ranjene Sekar Ladiran Mugi Rahayu. Panjenenganipun para priyayi agung pangreh pangembating praja satriyaning negari mirungganipun. Panjenenganipun kang kinurmat
Kanjeng Gusti Sinuwun Prabu Hamurwabuwana Malawapati Agung Hadiningrat, Datuk Raja Diraja Wali Agung Kanjeng Gusti Sinuwun Prabu Hamurwabuwana, Raden Mas Rahmat Muzain, Dalah Sang Permaisuri Datin Ratu Agung Sahyang Betari Sekaring Bumi Wilujeng Intan Delima. Kita aturaken sugeng rahayu, rahayu, rahayu wilujeng widodo kali sing sedaya sambikala. Kabareng matur bilih wonten ing wekdal punika kula Raden Ayu Sekar Arum Aluna Salsa minangkani pranata adicara ingkang badhe lumampahing wekdal punika. Ewadene adicara ingkang angka setunggal pembuka. Adicara kang angka kalih kumandhangipun Wahyu Kebangsaan Indonesia Raya dipun lajengaken lumantunipun Wahyu Kebangsaan Padamu Negeri. Dumateng para yoga ugi pengrawit ngiringi lumantunipun Wahyu Kebangsaan ingkang nggadhahi jejibahan. Kawula sumanggaken dados Dirijen Mbak Yeni wedal saha sasana kawula sumanggaken. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Kalajengaken adicara kang angka 3 waosan Serat Adidasar Negari Indonesia inggih punika Pancasila. Ingkang hanggada jejibahan Mbak Rika wedal saha sasana kawula sumanggaken. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kula aturi lenggah dhateng palengganipun Kiamba. Dumateng sedaya para rawuh ingkang dahat kinurmatan, monggo adicara kita lajengaken ingkang angka Numampaipun sang nata kedaton nulis putih Malopati Agung Hadiningrat Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu Hamurwabuwana Datuk Raja Diraja Wali Agung Raden Mas Rahmat Muzaim kandhiraken dening Sang Permaisuri Kanjeng Gusti Sang Betari Sekarang Bumi Datin Ayu Wilujeng Intan Delima ugi kandhiraken Pangeran Pati Raden Arjuna Cahya Delima Rahmat kandhiraken dening para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang 1100 sekawan doso sekawan cacahipun pilih Cimandra kados dene selawat legiti selawatu legiti semut kaya dene semut wedal saking watu mairing-iringan rukun kuyup saeko proyo. Numampaipun sang nata kedaton nulis putih Malopati Agung Hadiningrat Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu Hamurwabuwana Datuk Raja Diraja Wali Agung Raden Mas Rahmat Muzaim kandhiraken dening Sang Permaisuri Kanjeng Gusti Sang Betari Sekarang Bumi Datin Ayu Wilujeng Intan Delima ugi kandhiraken Pangeran Pati Raden Arjuna Cahya Delima Rahmat kandhiraken dening para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang 1100 sekawan doso sekawan cacahipun pilih Cimandra kados dene selawat legiti selawatu legiti semut kaya dene semut wedal saking watu mairing-iringan rukun kuyup saeko proyo. Numampaipun sang nata kedaton nulis putih Malopati Agung Hadiningrat Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu Hamurwabuwana Datuk Raja Diraja Wali Agung Raden Mas Rahmat Muzaim kandhiraken dening Sang Permaisuri Kanjeng Gusti Sang Betari Sekarang Bumi Datin Ayu Wilujeng
Wilujeng Intan Delima ugi kandharaken Pangeran Pati Raden Arjuna Cahya Delima Rahmat. Kandharaken dening para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang 1150 cacahipun. Pilih Cimandra kados dene selawati blekiti semut. Kaya dene semut wedal saking watu mairing-iringan rukun guyub saeka praya. Lumampahipun sang nata kedaton Lingis Putih Malawapati Agung Hadiningrat Kanjeng Gusti Sinuhun Prabu Hamurwabuwana Datuk Raja Diraja Wali Agung Raden Mas Rahmat Muzaim kandharaken dening Sang Permaisuri Kanjeng Gusti Sang Betari Sekaring Bumi Datin Ayu Wilujeng Intan Delima ugi kandharaken Pangeran Pati Raden Arjuna Cahya Delima Rahmat. Kandharaken dening para tamtamaning praja ugi para dayang-dayang 1150 cacahipun. Pilih Cimandra kados dene selawati blekiti semut. Kaya dene semut wedal saking watu mairing-iringan rukun guyub saeka praya. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Kalajengaken adicara kang angka 3 waosan Serat Adidasar Negari Indonesia inggih punika Pancasila. Ingkang hanggada jejibahan Mbak Rika wedal saha sasana kawula sumanggaken. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan. Dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kula aturi lenggah dhateng palengganipun Kiamba. Dumateng sedaya para rawuh ingkang dahat kinurmatan, monggo adicara kita lajengaken ingkang angka